pagi Pak E. Nggih sugeng dalu. Nggih. Mas Petro, Mas Gareng kaliyan Mas Nggih. Bagong. Nggih. Terus pundi menika? Menika kula kok nganu, kangen kelih swantene. Alah. Alah. Nggih no, jumeneng no. Mosok sing wau dalu ngoten kok. Lah wau dalu ora Ya, enggak jumeneng ka? Iki Pak E. mriki mawon. Iya. Nyuwun nganu tembang ingkang ngripta panjenengan menika napa langgam Dadi impen. oh dadi impen. Nggih, mangke lajeng katampen lagu The Power of Love. Oh, lagu Inggris. Lah nggih menika sing damelken Jerman rumiyin. Oh, ngaten. Menika anggitanipun panjenengan nggih. Insyaallah. Walah, ya kaya ngopo ya mesti gayeng kae ya, Truk. Iya, seger garapane iki le. Heeh, ya coba kaya ngopo, monggo Pak. Langsung menawa Gembowo. Ngagem bawa. Iki ngimpi apa cerita Iki ngimpi apa cerita? lamun cerita nganti ginawa ngimpi Lagune wong kasmaran iki. Bude Martini, Bude Martini. Mbak jumeneng Pak kersane dipun syuting menika. Wah. Wah, oke. Seneng aku. Ngimpi kata mahan ngelindur Eleh Mbak Puspa sidane Puspa napa sinten? Martini. Oh. Niku kudu dianu wani glute kalih dukuhe mboyo nek niku. Niku Siva kok. Nglindure mongkas maran kasmaranku marang dika duh Mbak Wahyu. Iya. Ora melu ya sida. Wong jenenge wong kasmaran ya, Truk. Ayo mudadiya tombo nambani brantaning ati Oke. Rina wengi amun tansah kelingan wong manis ketaman asmara
bisa ngintir. Niki lagu gue didol apa gitu. Aku lagi bahagia bajila. Wah. Kalih sing gender niku ta? Gur diakali ya. Wis dadi bagasi bajingan. Wis. Tanpa layu tanpa jemu ngenteni tekanmu najan mung sadelo dadi jampi rasa kapang iki kedang blimbing moyo moyo kek sing duwe sapa Nimas kembang kantil besok kapan gengku dan dik masuk. Badhe gong diangkat minggah sekedhik Mas Tukris. Gajila. Dadi impen angel-anggur ing sajroning kalbu kusuma wong ayu kinyanget tak gandeng Masuk. jatuh cinta tidak pandang usia bisa datang di waktu kapan saja dua tambah dua deh menjadi lima orang jatuh cinta bagi gempa dunia dibolak-balik rasanya sama saja. The power of love, the power of love, the power of love seperti rempe berteman. Menurut jatuh cinta tidak pandang usia bisa datang di waktu kapan saja. Dua tambah dua menjadi lima orang jatuh cinta. Mas Panut jatuh Mbak Siva. Rasanya sama saja. The power of love, the power of love, the power of love seperti bebek bersemangat. Matur nuwun Pak E. Menika mawiti Mas Panut argawe niku lho lagu niku pun dadi apa Mas? Aki. Nggih sembah nuwun Pak. Matur nuwun. Heeh.